Angin niku swarga ngoten niku neraka ngoten niku wis. Mulane ayo do pengin damel rumah tangga ben kaya swarga. Ngoten ya Bu nggih. Sing ra ora sedaya pengin mlebu swarga to pinjeng nggih. Anyake king mriki Bu. Lah gawe swarga king donya dhisik. Wong anane kono iku mesti saka masa gak nyaut. Kono iku mesti saka ene. Neng kene kudu didamel, sing ku tekan kono. Yuk, rumahku surgaku, rumahku surgaku, rumahku surgaku. Ora akhire dadi pundi niki, Pak? Bojonegoro surgaku. Nggih mboten? Engko terus Bojonegoro surgaku, Ngawi surgaku. Bojonegoro Jawa Tengah apa Jawa Timur to niku? Jawa Timur. Lah ya engko terus dadi Jawa Timur surgaku. Engko terus Jawa Timur surgaku, Jawa Tengah surgaku, akeh iso Indonesia surgaku kan ngoten. Terus mben bablas teng swarga tenan. Allahumma wong kono iso kok kene. Bu, kira-kira wong padha rung ruwe nggih, teng swarga mriko enten wong tukaran enten mboten, Bu? Enten mboten kira-kira? Mboten enten nggih. Dadi nek ning donya senengane tukaran karo bojo, kira-kira sampeyan teka swarga mboten nggih? Mboten wong kono iki kok kene ya. Nek uripe ngersula terus teka swarga mboten besok kira-kira, Pak. Mboten wong kono iki saka kene. Rasah aduh-aduh, ayo kene-ne donya iki digawe swarga saged to. Carane ngene iki wau digawe suasana sing penak, sing enak, sing damai, sing tentrem, sing bahagia, sing rukun ya, Bu ya. Ora tekan swarga dhewe. Wong sing kulino tukaran nang swarga pantes mboten? Mboten. Ya mbok paham mbok ora ngene iki. Mula mau kula aturke, nggih. Saire niku wau lho sing oh sungguh bahagia, gitu Bu. Hidup bersama keluarga penuh kasih sayang mesra. Mas Rozi kali Mbak Ati pengumuman nek pengen ngrasake rumah tanggane kaya swarga iki syaraté penuh kasih sayang mesra. Jadi sing lanang sayang karo sing putri iki yo tenanan lahir batin, Bu. Bojo iki ngenten lho, Bu, nek gak petuk yo kangen. Ngono kuwi lho, nggih, saged nggih. Awake kesel ketemu bojo kesele ilang ngoten ya sing lanang sing wedok padha ae atine susah awer bojo susahe ilang ngoten ora kok anger petuk bojo malah penyakit tekan nah lho kok gusumu banter ki lho paling kulinamu ngono kuwi mosok swarga yo ngono swarga apa ngoten lho aja no. Piye Bu kok nggih bener to saged dirasake omongan kula nggih. Iya. Bapak-bapak yo ngono petuk bojo to Pak. Yo koyo petuk widodari ngono lho Pak. Kan tau entuk kabar nek swarga ki enek widodari ngoten to. Yo dipraktekno. Petuk bojo koyo petuk widodari ngono Pak. Aku tau ceramah niki enek pengunjung yo nyaut to bojo kowe ireng kok iki. Ya dianggap widodari ireng napa gak matuk to. Mboten napa-napa. Saling menyayangi, saling mencintai. Niki mantene mireng nggih. Mas Rozi kali Mbak Ati mireng nggih. Nggih, iki penting Bapak Ibu. Niki siji niki tulung sedaya mawon sing pun berkeluarga nggih Bapak Ibu. Niki tak delok wis do di bojo kabeh niki rata-rata nggih. Siji niki digondeli tenan, Bu, penuh kasih sayang mesra. Jenengan iki sayang karo bojo ya sing 100% donya akhirat ngono, bapak ya ngono. Jo ngantek ujul. Ngeten. Cinta itu kan hati, nggih, Bu. Nggih. Dadi atimu, Bu, atimu niku isen ana atine bapak ngono. Iso digambar saged. Lah atine karo ati rak padha, nggih. Bapak ya ngono. Atine jenengan, Pak,
sepiro ambane nek upama digambarke barang ngoten nek ambane sak menten iki ya isen ana atine bojomu sak menten iki singgo pas gak enek ruangan nggo isi liyane ngoten. Saget. Aja ngantek mbok leboni atine wong liya mlebu rene aja entuk amot. Iso ditambal ngene iki. Nggih. Wadah lucu koyok guyonan tapi ki tenanan Bu. Aja nganti kelebon atine wong liya. Sebab rumah tangga, kula kabar Ibu, nyane iso mbuktekne tenggene kahanan donya niku. Rumah tangga iki harus kadung kenek kasus urusan asmara, rata-rata gak kuat. Nek jek pamane Bu ya, pamane sing putri sregep ngibadah, sing lanang gunggelem salat, ngono kuwi jek bertahan, rumah tangga jek bertahan. Nggih. Nggih, enten ngoten niku. Sing lanang gaene mendem ngono jek kuat to Bu, rumah tangga jek bertahan. Padahal mendem ki dosa, larangane agama, larangane negara. Wong lanang gaene judi ngono rumah tangga jek bertahan, tapi nek wis urusan asmara, urusan selingkuh, rata-rata pecah. Gak pejabat, gak rakyat, gak kiai, gak santri, gak wong sugih, gak umar anger wong kok kena kasus niku, rata-rata gak kuat. Nggih. Nampi omongan kula? Mulane menyayangi suami istri ki tenan aja nganti lepas. Mbok paham ora ngene iki? Paham ta? Soale tenan terus iso ndelok conto teng nggih, pun ta. Niku tenan. Mas Rozi mireng nggih kali Pak Ati nggih. Tak dongakno kuat jadi jodoh selamanya nggih. Dunia akhirat Allahumma amin. Alasane napa Pak? Kalau matur ngoten nggih mboten ngarang mboten Bu. Kan nggih sok enten wong curhat, kadang telepon, kadang SMS, kadang bertamu roh-roh nangis ngoten Bu. Nggih, Pak Yai nyuwun dongane nek wong perkara kakean utang ngono gak patek nemen-nemen eh nangis Bu. Nggih, ya nangis tapi gak patek nemen. Angger perkara anake nakal ngono kuwi njaluk donga ngono ya ora ngantek nang angger tipe urung ngomong wis nangis sik alah tak bedhek iki paling urusan nabrak iku. Tenan. Padahal diterus-terusno Pak, ya Allah, apa to jane wong ya wujute ya mung kaya ngono. Pemempar asline. Aja gampang kapusan. Wong gampang kapusan ya Bu ya, karo bungkuse ya Bu ya. Nggih, wong sampean ketok ayu-ayu mergo sampean kerudunge anyar, mergo ya mergo pupurmu kuwi mbok lepas kabeh malah medeni. Wong lanang ya ngono ae, ketok ganteng mergo ya klambine anyar, kupluke necis, ngene kuwi dilepas ya malah gilani. Abrak kaya ngono ae to. Apa meneh jaman saiki, Bu? HP niku nek gak pinter-pinter gunakno iso berbahaya. Gini apa mboten? Wong sampean di bojo gak tau SMS-an karo bojo kok piye. SMS-an malah karo wong liya. Enek masalah gak curhat karo bojo, curhat karo wong liya ya dipek wong liya sanu. Walah mbae guyune. Akak. Jo nemen-nemen mbahku susure ucul kok. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.